Dia kalau nggak mau cerita rahasia mau dipotong. Keras sekarang malaikat ini. Keras-keras kok. Keras maksudnya Tidak ada rahasianya ngono. oh iya kita ngobrol sama dia. Iya rahasianya apa ini? Rahasianya iblis aja. Siapa? Rahasianya iblis simpen kok ngene. Ya ora apa-apa lah. Saiki gak dadi rahasia. Rahasianya itu yang mau diceritakan atau disiarkan atau diberikan apa rahasianya? Hati wae. Alah kan. Oke. Setan sih rokok. Orang-orang entek rokok iku. Kopi orang-orang. Bapakku biyen iku Asal mulane. Soko-soko iki. Toko putih iki. Toko ndi? Setan sih sampai nak. Ngono iya. Apaan ngopi? Anyun sewu kepak kamera. Kopi ini sama rokokane. Wah. Monggo ngopi saudaraku. Kira mbakku to ora? Ora ngerti. Mbakku. Nenek moyang. Oh, nenek. Mbah Zazi jenenge. Mbah Zazi. Mbakku. Oh, mbah sama. Awakmu mbak ini apa? Duwe mbah jenenge Azazi. Terus ceritane iki. Terus dikokon rokok begini rokok anak gak rokokan yo kae iso kopi kuwi sono. Mbakku biyen ku ora kene. Aku nang langit to. Diturunkan ngisor kene. Diturunkan di bumi. Dulune di langit. Kenapa? Nah iya piye? Lah kuwi kaya kowe iki nangane iki. Apa dikir apa ora? Kuwi. Oh, Mbah Jazil biyen yo dikir ngene iki. Dikir kok sampai munggah dhuwur. Terus cuma mbakku kuwi ora gelem ngakoni sing ana tulisane nang dhuwur kuwi. Tulisan wong sing ditutuk saiki lho. Oh iya, maksudnya itu beliau Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagem ngakoni kuwi lho. Gelem muga remoso mbahku kuwi bahasa silimu apa rumahane piye disedeke disedekne sing dicitakno apa ditakno oh ngono lho kok malah dadi ngene piye mbuan mbahku iri Batammu lho, Batammu. Batammu sama beliau Nabi Muhammad. Adam. Oh, karo Adam. Oh, Adam. Iri karo Nabi Adam. Terus kon duduk ra gelem. Duduk ra gelem. Terus mbakku mohon medun. Iya. Mau di swarga. Oh, mau di swarga ya. Malane pas dhuwur. Badam iki. Oh, Nabi Adam. Apa sejawane Badam. Mbakku ya Zazil. Mbak Zazil karo Badam. Yo.
sembadan. Iya. Sesat mbahku. Ngono ya. Terus padha-padha medhu nang donya kene. Barengan loro. Sampai saiki musuhan. Musuhan ya Badem karo Mbah Jazil ya. Musuhan. Anak-anak cune itu kok melok Mbah Jazil. Oh, pengaruhi ya. Iya nak cak kabeh. Ini anak selawatan ini gak piye reaksi? Ini kira apa-apa. Ora apa-apa. Ora maksa ya? Ora apa-apa. Ora geruwong. Oh, ora geruwong sing. Ora. Kok iso ngono? Piye itu? Rahasiane apa kok gak geruwong selawatan? Mau tak buka kabeh. Saiki wae karo rokok-rokokan lho enak. Karo kopine. Kiai tak sesato. Oh, tuh. Kuncine ki ana siji asine. Kuncine ya. Ya. Apa? Rokokane sudah cek. Sombong ya. Walaupun wonge maca ngene iki nak sombong. Ora apa-apa. Wah, aku guyu kok. Mbahku apal bel. Maca-maca. Mbah Jazil lak iso kabeh. Apal bel. Aku lek sinau rono. Oh, ngono ya. Jadi anak wong sing selawatan, maca Quran, iki biasa ngono. Wong cek sombong sak mlete kok. Ora pengaruh ya nak wong isek duwe sifat ngono iki. Sombong mlete lak sifatmu lah. Bae. Oh, sifatnya bae ya. Iya, bae mlete kok. Oh iya. Nek bae mlete kok. Bahasa si melete gak gelem gak tunduk karo Nabi Adam. Ngewangi Nabi Adam nopo iku ya. Melete kok. Kon tunduk ra gelem. Yo mbakku sombong. Umure luwih tuwa. Ate yo iso ngene-ngene iki barang. Iso. Moto-moto ngono iso kabeh yo. Apal kabeh. Kabeh siji ora iso. Apa siji kae? Maca ngono ku. Maca sing ngono ku. Ora iso. Maca sing ngono ku. Sing apa? Ya ora ngerti no pemirsa ya ora ro. Sampai saiki aku ora iso. Lho, ngono ta iki? Ora apa-apa. Adem ini kok. Enak ya. Adem. Dua enak. Lah sing iso sampe maca ngene terus wonge maca kaya ngene iki sing gare awak panas sing wong model piye? Atine resik berarti. Nomor siji atine resik. Nomor loro ne. Menurut nih. Iya. Harus mulai panas om. Rugi harus mulai panas om. Duh, lah mau cari kamu. Kemurung kok. Panasnya ini. Kok mulai panas tau? Berarti resik wong tulus iki. Apik iki. Apik. Ganti wong kok iki. Ganti wong iki. Panasnya ini. Ya, alhamdulillah tetangga Padepokan ini Panas. ada musola, ya, sering bersolawatan. Panas. Ya, tiba-tiba gitu bacaan sesuatu yang mengagungkan nama Allah, mengagungkan Rasulullah. Kebetulan ini dekat, mungkin jaraknya cuma 25 meter dari sini. Masalahnya neng. Yui cerita leh, Luis bar toh. Yo, terus jam 8. Akeh sing ngomong maca iki. Terus Sampai guyu ya akeh. mbok guyu. Maca ngene mbok guyu to, Mas? Iya tak guyu. Lah kok iso? Ora panas kok. Ora panas. Panas.
Kamu kok panas? Ini mau ya? Iya. Berarti mau resik mau berarti ya? Resik atine. Alhamdulillah. Resik atine. Kudu nak sing maca-maca ngono kudu tenang, adem pikire tenang. Terus fokus bener-bener kangen karo beliau Rasulullah. Jadi nak maca nu karo nangis sampai agak kerasa hidup nangis. Ngono ku yo wedi. Wedi mlayu. Mlayu. Padahal nek jerone awake wong ku mlayu. Miris. Kok balik neh. Balik neh. Yo. Mlayu sik, balik neh. Masa. Ya, mungkin untuk kita termasuk untuk saya sendiri dan dulur yang di sana. Emang seneng nih. Sawan nang wadem njero. Sampai ngene. Atigung. Sambung. Kan panasnya kan padha kowe nggonku. Ngono ya. Yo adem aku njero gak demen. Tambah sejuk ya. Sejuk. Wadem. Leye-leye. Iya. Karo rokokan gak Metuak yo. oh. Wadem lho ngombe ini. Masnya minum-minuman itulah yang dilarang sama agama. Itu ya. Dek ini kan adem lagi. Panas saya. Saya ini panas. Panas. Mau adem? Adem. Cerita mana karo Mbak Jazil, ceritanya Mbak Jazil gak kira apa. Mbak Jazil gak kira posisinya saya ini lagi laupong. Aku suara rono ngene. Ketinggalan berita berarti. Yo, aku kurung begini ya. Oh ya. Iya. Tapi Mbak Jazil yo ngerti nama beliau Sang Hyang Nurcahyadi Nirwana. Aku ora roh iki. Oh, gak ngerti. Gak ngerti. Bae borong ora ya ngerti yo. Ono buku kesuwen ditukup yo. Ya makanya ngenteni. Tapi kabar-kabaran mosok ora aku. Akeh sing wis ngerti yo. Yang percaya. Oh. Aku sosok Ya. Sosok. Rasa WP. Karo. Aku serah. Dari mau gak ngerti saya kira. Mbahku aku ora ngerti. Mbahmu sosoknya Mbak Jazil gak roh? Tapi piye? Mbahku iku lho ngerti ora aku ora ngerti. Maksudnya Mbak Jazil sama beliau Sang Hyang Nurcahyadi Nirwana. Sang Hyang Nurcahyadi Nirwana. Serah aku. Mosok wis roh? Serah. Sopo itu? Beliau so? Ketoke ya. Kelihatannya gimana? Bersih. Terus putih. Iki lho biarane. Percaya. Oh. Terus sekarang gawe iki. Apa? Kilo. Ini kilo. Kitab, kayak buku lho. Buku lho. Ajaran. Ajaran ya. Sing ajaran dhuwur piring. Dhuwur iku kayangan. Saiki do gawe wong iki kok bukune kabeh. Jalakno iku kabeh. Amalia. Oh. Kuwi. Terus masuk putih. Bersih. Percaya. Iya. Buku lho. Apa ajaran.
Keren kowe iki. Apa? Waalaikumsalam. Apa? Oh, Kok ngene lho bentuke. Ini lho. Ini lho bentuke. melok bingung kan. Ini lho bentuke yo piye. Hmm. Ini terus pokoknya piye. Muter terus kan. Iya, kok ini. Ajaran. Kok mau metu wanteng. Terus pengikutin di kayangan. Ono to ora? Wis tembus kayangan kok. Wis tembus kayangan. Wis. Akeh sing berarti pengikuti. Kabeh bisa. Mas kabeh. Iya. Mas kabeh saiki yo. Mas kabeh ya. Iya, mas kabeh. Terus Iki lho mau opo arane? sabuk. Ora metanteng lho. Apa iki? Oh, baik. Karo Sing ngene lho. ajaran, Ngene lho. buku. Sing iki lho. Bentuke ngene lho. Ngene lho. Penutup. Wah, kowe iki. Ngene nutup le. Iya lah, rokok. Penutup ajaran penutup. Iya. Ngono lho. Beliau itu ya, sang yang untuk cahaya nirwana itu ya. Nutup ngene lho, si boleh nutup. Sampai kowe iki nek. Apa nih? Iki sak rene. Seret Ngene lho. cahaya, seret. Samene lho. Nah, seret. Terus ono ngene. Oh, gendera. Bendera perang. Oh, bendera ya. Bendera. Nah, kok ana bendera ini perang karo apa? Dajjal. Oh, Enggak Dajjal siap sak iki, Pak. ngono ya. Iya. Nah, gunung nek Dajjal. Wis medhun berarti Dajjal. Iku wis nang gunung. Ini gunung ya. Jadi wis wakai pasukane Dajjal bener siap iki. Telokas. Karo gawe iki. Iki lho. Ngene. Iku sing sapa? Si Dajjal to sapa? Tas sing Siang. lho apa ya? Gawe iki lho. Ngene. Kayak pedang. Pedang yo opo? Iki simbol. Oh, sing. Menara apa kok merangi dolim? Oh. Yo, dolim. Merangi wong sing dolim. Nah, iki simbole pedang. Hmm. Nah. Pedang simbole. Ngono. Yo. Berarti memerangi sing dolim-dolim sing ana di bumi. Iya. Hmm. Sosoke lho, kok wakah dhuwur. Iya. Sosoke. Sosoke beliau kok Tidur. Itu salah satu jenis sosok beliau ya, Ya. memerangi kezaliman. Dolim. Dolim. Akeh pasukan beliau. Iki ya pasukane kabeh. Kita Iya. siap perang kabeh. Langit. Langit. Sundul langit. Pasukan langit. Oh, pasukan langit. Iya. Masya Allah. Pasukan dari beliau sang yang bercahaya nirwana, pasukan langit. Gimana rahasia iblis iki? Buka kabeh. Terus kadung buka serapopo rokokan sik le karo rokokan meneh. Tambahi. Iya oleh. Serat kita Dajjal nek kono. Oh tadi ya. Ya aku sero manggon ndi. Rokoknya kembali.
Tamu wae. Oh iya tamu. Opo nek? Ketamu. Apa nih? Rokok. Iki lho. Ah, Gajah, rata-rata gajah lho. gak ero. Gajal. Gajah. Iya, iya. Nang gunung. Wis ane. Wis. Sasoke piye dajal? Gajah. Gajah ngono. Di kekar nih. Oh. Ya, Yo wae pas sekali dajal. nang donya iki. Ning dunya sana Iki wis akeh. iki Lah iku diwujudno apa nak sing pas sekali dajal ning dunya? Nggo apa nyata? karo-karo nih. Karo-karo. Nak nggo iku wujudnya apa? Sekat nih kok ini. Jalan. Wujudnya ngene lho. Ngono kabeh. Iya. Lah fungsine Kekar ndi ini kekar ngene. Lah itu fungsinya apa pasukan ini? Pasukan dajal itu. Nyasat wong. Nyesatno wong padha karo awakmu. Cecil. Siji ya. Lah nek sing bagian dajal ku nyesatno apa pasukan? Bagian apa? Kunci bagian apa? Cerita kalau rokok itu sedep sih. Apa ini? Kopi nih ya? Iya. Nah, kopi ya itu yang paling enak lagi. Tamu agung ya. Iya, tamu agung rokoknya enak, kopinya enak. Mbok mateng ditamu ini kaib. Kerja cerita jagongan tamu. Nah itu lho ceritanya mau lho Kak. Sing anak buah dajal sing nyesatne. Iya nyesat. Manane. Keimanan. Keimanan. Ngono yo. Iya. Luar biasa. Keilmuan. Keilmuan beneran. Bae kuwi keilmuan. Baik sapa? Bahasa sih. Yo. Nambah Azazil iku nyesatno lewat keilmuan. Tapi temu Yo, lebih. Nambah Dajjal nyesatno nih Lewat ini iki. keimanan ini. Yo. Koyan apa ya? Goyang no kabeh. Yo. Sampeyan perang ngono piye teh? Teorine perang piye? Aku orang denger iki. Orang denger. Ngerti. Orang tidak ngerti karo Mbak Ono gambaran. Belum ono gambaran. Wis ono gambaran. Wis ono gambaran. Nah, gambarane piye? Saiki wae kocok. Ramalan tapi. Ramalan. Amalan. Ramalan. Oh, ramalan. Aku dhewe tapi. Oh, ramalane Kak dhewe. Iya. Iya. Aku iso ngeramal kok. Mosok iso wae. Aku weton, dina weton ngene nak ramal. Sele kok iku guri-guri lek iki lho. Guri-guri? Iya, Bro. Ramalan sing apik perang piye ramalanmu? Perang fisik sampeyan. Fisik. Iya. Fisik. Ngono ya. Ya. Tapi ada senjata. Perang fisik gak anggo senjata. Perang ini lho. Perang hati. Ngene yo. Ngene iki lho. Oh, ngono. Ngene. Perang fisik tapi ngene. Ora kakek gerak ngono. Ngene lho. Oh. Apa iki? Dungo. Sekali ngene. Wis kaya ngono. Iya. Aku melok bingung ya, oh iki. Fisik. Ya. Bakalan aku kacauan maneh. Ngono Ya. ya. Nek bumi. Dunia. Ning dunya ya. Iya. Nah ini kok ono. Oh, teko gitu. Kok ono. Negara ono. Oh, Ono
kacau balune. Negara Ya kacau balu. negara kacau balu ya. Ono kabeh sebenarnya. Ya, iku mbak ini kayak metu. Mbak Jaji lagi metu. Masih iki Dajjal. Mbak Jaji lagi metu. Ya. Nah wis kok negara itu kacau. Kabeh. Negara negara kacau. Ya kacau balu. Kacau balu. Mbak metu. Mbak metu. Mbak Dajjal metu. Sak pasukan iki. Katane teko kono sik. Oh teko kono sik metu. Yo, sing biasane ditekani wong-wong lho. Biasane ditekani. Oh nek Mekah. Mekah paling. Yo, kono kacau balu. Di Arab kono ya. Negara Arab. Saya kira wis Ramalan ku dhewe iki. iku ramalan dhewe, ramalan dari Kaib yang ini.